Assalamualaikum Pak Bayu. Waalaikumsalam Ibu. Alhamdulillah, kalau saya kepanggil oleh kalian Pak Bayu kedua kalinya. Kalau ben sampun nate kepanggil tahun 2018 wonten sagen, Pak. Nggih, Ibu. Keluhan kula kalau ben lambung kali HP rendah. Rendah, nggih. Kalau ben Pak Bayu nyaranke kan melenderke rumput patian kebu kalih mengsin nggih. Kok alhamdulillah lambung nggih pun sekeco. Terus mengsile pun mboten enten to, Pak. Nggih. Niku kula patus patian kebu namung kula rebus kula minum. Mboten napa-napa. Nggih. Lajeng nggih. Nggih salah kula nyang pangapunten nggih, Pak. Niku kula tahun 20 niku pun raos sekeca kula radi kula arang-arang kula indari nggih lajeng napa emprone masih niki Pak nggih ngomong niku napa panas wae ketularan dadi ngedrop nggih emprone kula lereni kalih wulan lah nggih kula niku mun sekeca sareng tahun 20 niki kula kambuh melih niki malah radi raose radi parah mboten rasane kula radi parah saiki malah keluhan kula tambah kathah niku napa mawon raose niku mriki mumet nggih raose mumet mawon lajeng mriki niku rasane nguk ngeten nggih ajeng kriming-kriming cimpe nggen ngeten kalih suku-suku niki ajeng kolomben niku ate anu Pak mriki niku kados napa kados kesetrum Pak nggih kados kesetrum tototan kados obah ki ambak ngeten niku kula raoske kok sansaya nemen terus mek greg-greg kan minggah dugi mriki niki raose niku pun cimpe anyep mboten kraos napa-napa nika Pak ngeten niku nggih niku pas payah napa kenging napa waktu niku napa payah pas mboten niku kadose napa kepayahan nggih Pak kepayahan Pak nggih nggih ngeten setunggal nggih niki yang pasti wonten pucete nggih pastikan kebon jenengan rebus saged nggih. Yeah. Lajeng nomor kali kadang-kadang sakit digantos kali pucuke daun telo rambat warna ungu. Anu niku amprat padese angin. Ngoten nggih. Nggih jane usaha niku nggih anu niku entene niku Pak bayi merah ning tanpa napa niku tanpa duri niku sakit mboten Pak. Kirang nggih sakit. Niki enten kula beto niku. Nggih. Contone kula beto. Nggih. Kula paham. Paham. Kalih niku pami kalih ngonsumsi buah bitak niku saya saged tapi kan kawisen Bu. Kawisen. Lebih mirah niku jenengan patos telo rambat sing ungu jenengan tanam teng ngajeng griya. Anu niku wungu niku namung daun ingkang pucuk tok ingkang radi ngandhap niku pun ijo niku saged mboten Pak niku. Saged mboten napa-napa. Namung wungu inggil tok nggih. Sing wungu-wungu niku dipendeti. Pun kula niku napa-napa kula nggih. Niku biasane telo manuhara niku nggih ungu. Buahe mangke petak lebete, tapi sing paling sae nek wonten kepanggih telo ungu ngandhape, daune ungu. Niku wonten ya. Biasanipun tapi sana sing bunder, tapi sing bentuke panjang. Telone. Telonipun. Ngeten. Nggih. Napa-napa nggih, napa-napa pun kula tanem sedaya teng kebonan kumpun, kula sing nggih niku dong telo wungune ngenten niku padhes dangu niku mboten dang enten-enten nggih niku anggrek angsal niku. Pucuk etok niku sing ngunang pucuk etok. Pucuke niki dipendhet, direbus terus dipunjuk toyane. Niki kersane damel darahipun kersane cepet nang sae terus. Nggih. Tapi mboten sering menggigil kademen. Mboten niku Pak. Nggih kadang kraos-kraos asrep-asrepipun ngeten nggih mboten menggigil. Tapi menawi kados kraos asrep niku, niku kan sel darahipun kirang. Nggih. Nek mboten ngoten saged konsumsi bayem nggih saged. Bayem merah. Bayem biasa mboten ana apa bayem merah saged. Tapi daunnya dikonsumsi. Menawi telo rambat wau kan toyane sing dipununjuk. Tapi menawi sing bayam niki daunnya kan sing dipun konsumsi. Jenengan tambal sayur bening, jenengan sambal lalap monggo. Anu sing anune daun bayam. Daun bayam, betul. Bayam biasa. Dalam bayam biasa saged bayam merah saged. Ngeten. Niki kula bayam biasa niku nanem bayam napa? Merah. Merah niku nggih. Mbok dijejeraken Bu kersane make mboten kawin.
Nek sampun kawin makanya bayame belang-belang. Berubah ngeten. Nggih. Oke. Lah terus sing kagem niki boyok dan sebagainya ini sajane jenengan sehat niki. Niki mboten sakit. Raose niku cuman dahari kirang kathah. Nggih, lemes, Pak. Pun ajrih. Napa kula niki dijalan setruk napa pripun mriki lempoh niku Pak. Nggih, kelelahan. Lempoh anggir kraosan mriki kraos anyep jimpeng niku raose lempoh oleh mriki niki cekut-cekut ngantos kula parut niku Pak. Napa Pak? Jahe, asem, kalih garam, kalih kencur. Niku ben sonten kula paringi. Mangke ngeten niki mangke kelersan. Kan wonten terapis. Nggih. Jenengan dipun terapi nggih. Nggih. Kersane boyoke sekecok. Terus niki jenengan sampun sehat. Niki kulite jenengan kulit sehat. Pak, thanks kula nyumpang ngapunten. Kula niku inggil 700 widak terus niku, Pak. Mboten masalah. Menawi sampun biasa mboten masalah. Iki raosen niku tembreke nguk-nguk. Nah, mangke copi nggih ketika dipun terapi mugi-mugi saged eco. Amin. Lajeng nomor kalih kula nyuwun tulung. Mungkin jenengan tetep ngunjuk empro nggih. Nggih. Setunggal tetes ping 3 malih ngantos 3 tetes kaping 3. Kula anu, kula kombinasi kalih emprone niku menawi enjing bar bubuk niku 3 tetes satu kali. Nggih. Terus ngantos kula tumbasi Rekmon napa Pak? Rekmon tamel saraf. Nggih, niku tunggal kali 3 tetes menawi ajeng bubuk. Nggih. Tumbas minyak yakolin, tumbas berefit, teh mangga. Nanti ini jangan daftar tetes agen pesir, Pak. Teh mangga, ya Allah, ini sengar tak obes yang nanti. Napa yang ngerasa ke awakku, ya Allah. Ya. So, kapan pedok Pak Bayu nih? Kelawatan. Pedok Pak Bayu sing sakit cepat ninggal ke HP ini kenapa? Sing sakit ninggatakan HP, betul nonton. HP niku meningkat yen namung dugi telo rambat dugi patian kebung. Mangke gantose mensi Bu wonten BSM 8. Apa BSM 8. BSM 8. Niku mangke sajane mensi niku gantose persis di BSM 7. Cuman BSM 7 jenenge kan dereng mandap. Sing mandap BSM 8 tapi saged nambel BSM 8 niki. Cuman regine kacek kang 12.000. Niku mawon. Niku kula niku pun nate niku Pak. Napa napa rumput patian kebun niku kula blender kalih pat napa niku. Napa sengan nggih mboten ingkang mengsile pun mboten enten terus gantos Berefit. Berefit nggih, Berefit niku terus pundi Pak? Nggih saged cuman kan kawisen. Makin nambel PSM 8 mawon. Anu mundute wonten sekedhap malih wonten minggu ngajeng saged pesen, saged wonten nggih. Saged nggih. Monggo sakit bebas dan pundi-pundi. BSM 8. Ngenen mak iki pikirane wis ilang. Nggih. Tapi nyuwun tolong nggih dahar sing kathah nggih Bu nggih. Nggih kados tiyang bingung kadang kados tiyang bingung. Nggih. Niki paningal niki dinggo ndeloki niku rasane ajeng melek niku berat. Lajeng kados pripun nggih kepiyur-kepiyur pripun ngeten raose. Nggih. Mangke ngeten kagem sirahipun niki nutrisi sing kira. Nutrisi niku dahare Bu. Jenengan tambahi, saya setuju. Yeah. Mangke ketika jenengan dahari ditambahi, boleh setanten malih. Amin. Amargi ajrih akhirnya jenengan tetes katos ngeten. Lah, napa kan kalau penting kan kalau konsumsi sing marake anu ngeten napa nggih Pak? Sing marake napa? Sing marake sehat, ngeten nggih. Sayur, buah, niku marake sehat. Sing buat, sing boten disirik, kalih sing tipun sirik, nggih. Sing boten pareng pahit, boten pareng. Oh, pahit mboten pareng. Danten raos pahit mboten pareng. Anu, klor boske daun ceplukan. Ampun, Bu, nek jenengan paringi dhas sing pahit jenengan malah ngedrop. Ngeten. Lah, thanks iki klo anggit klo klo mireng Pak Bayu niku to daun ceplukanku dipun keringke, dipun ditambel teh. Nggih, dinggi. Nek niku ngeten. Menawi sampun kebiasaane sakmonten mboten masalah. Ngeten. Nggih. Malah ketika normal tem 125 130 nyala malah pusing. Malah mboten gadah daya. Ngeten. HP-ne terlalu rendah, terus yang kedua karena kirangan tenaga, kirang nutrisi, mame kirang. Ini kan tuwarak jenengan. Rumangsa kula nggih pun kuatah niki. Niki kekatan posone. Niki tarake kenemenan akhirnya jenengan malah ngedrop.
lagi anu tadi sih paningal rasanya kepucur-kepucur pripun niku amarga iki nang dahar niku kula nu kadang wedi napa kula niku ajeng setruk lha mriki kados mboten kraos napa-napa niku Pak sebelah mriki niki kalih mriki niki cekut-cekut mangke menawi pas kumat ngoten nggih cobi nyeneng tamelaken gula aren anget ngoten kemawon jenengan unjuk langsung enteng niku sampun nggih lipat langsung padang nggih sampun kula cobi nggih nggih tamboten Nah. Sampun ati kula cobi Pak nggih. Begitu jenengan cobi padang napa mboten mripatipun? Nggih, radi sak bentenan. Nggih to? Nggih jelas to berarti masalahipun kirang nutrisi. Anu aturke Pak Bayu coba nene. Hasilnya anu ka? Mboten sah. Mboten ten to. Ya Allah, Mak, Mak. Kan anu Pak niki kula tiap bulan kan kontrol wonten rumah sakit cek cek darah niku Pak. Nggih. Cobi-cobi. Mboten nggih Pak ya. Mboten napa-napa. Njih kersane to. Kalih anu niku Pak, nggih gulu mriki niku sami mringkil-mringkil kados otot. Napa otot napa napa? Nggih. Gulu kalih sebelah selakangan mriki do sami mringkil-mringkil ngeten niku Pak Bayu. Nggih, nggih. Makane niku kersane dipun picet sekedap. Lah nggih, kalih mriki niku raos gatel, ngatene gatel wonten lebet mriku raose niku sebelah mriki tok. Niki positif tapi data HB ini kan rendah. Sedanten sing urusan kali darah kan rendah sedanten. Terus saya setuju emang kita lo rambat nopat yang kebu bayam itu dikonsumsi rutin ya. Soalnya kersane tenagane boleh mboten berkunang-kunang terus. Niki menawi ten rumah sakit mboten dipun paringi tambah darah, vitamin tambah darah. Wonten nggih. Anu neng kula ajrih ajeng kula ombe niku konsumsi mboten napa sakit konsumsi niku mawon dados bayem napa telo rambat kula niku pami kontrol to Pak pami kontrol niku namung kontrol mengke napa obate mboten dipun unjuk mboten napa nggih anu kula mimi obat ke rumah sakit mriki rasane abut saestu nguk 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 nggih tapi tetep kedah kontrol nggih kersane saged mantau terus nggih nggih niki benjang tanggal 3 dosa kontrol nggih terus mangke ngeten jenengan nanti tetengah jeng jenengan terapi dados ten bahu kali leher ngeten nggih bahu kali leher nggih kersane nang enteng nggih boyokipun mangke sukune ditarik ngeten mawon dados niki kula empro Empro kali PSM 8. Niku mawon riyen. Kersane madarane ecor riyen malih. Nggih niku. Mangke menawi sampun dari saged dikatai nyenengan normal baru kula sakjane mbijing-mbijing nggih kali wulan malih ngoten jan pendetekan PSM 1 sing kagem autoimunipun. Gantos. Nggih, gantosi Empro mbijing kali wulan malih nggih. Niki kersane tenagane pulih riyen. Nggih. Begitu. Konsumsi PSM 8 2 bulan PSM sama PSM apa Empro kali PSM 8 mangke setelah 2 bulan baru katas PSM 1 sama Empro betul niku PSM 1 niku sami kali Empro modele tapi damel ngurusi nek autoimun ngene iki kasus namanya penyakit autoimun lek kados sing pringkil-pringkil kados otot anu niku Pak mungkin iki nggih sakmenten-menten iki teng mriki niki niku daya tahan tubuh jenengan kepeksa minggah amargi ngedrop ngeten. Niku karep paham. Mendul-mendul teng kene kados varises. Mboten napa-napa. Nggih, ngeten nika, nggih. Dados otote ageng. Nggih. Warnane biru, nggih. Nggih. Niku amargi HB-ne rendah. Makin HB-ne normal niku ical. Nggih kok. Hayup-hayup ya Allah, raos sing kadang mboten kadah tenaga kok. Lah nggih, hayup-hayup kek kunang-kunang ngeten nika, nggih. Betul. Lah nggih. Apa malih? Kalih anu lare kula niku mrikine enten uci-uci kan operasi mboten purun niku terus pundi menawi uci-uci mboten bisa operasi mboten bisa dinapa-napaken mboten napa-napa pun sak neker niku wonten mrikine iki tapi nek ganggu baru dioperasi cuman nek dioperasi kula saranaken wajib konsumsi MP5 menawi dipun operasi nggih tapi menawi mboten dioperasi kersanipun mawon mboten napa-napa nggih nek dioperasi nek mboten diunjuk MP5 pasti nyebar. Nggih. Diunjuki napa? MP5. Nggih, napa malih?
anu niku asale ngunci MP5 niku nek pun dioperasi napa sak direng lebih baik nggih sak nek menawi operasi. Menawi mboten operasi mboten usah mboten napa-napa. Kados kula niku menawi mengonsumsi daun kelor, katuk ngeten ku sae mboten. Pareng sae. Sae mboten napa-napa. Pun niku pun kula tanem sedaya kula mirengaken Pak Ben. Sing malah mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Sing pun di pun sih. Sedanten lauk mboten napa-napa pokoke mboten pait. Mboten niku pami telur leher sing pakanane. Kok enten pringgil-pringgile kula ajrih niku ajeng konsumsi ngeten niku. Kados lele, kados anu kula ajrih. Mboten napa-napa nggih Pak. Atur nuwun sanget ya Pak Bayu. Nyuwun pangapunten saestu nggih. Mugi-mugi terus sehat nggih. Amin. Amin. Nasa keceriasan kata tiang supados tiang-tiang sami sehat setanten. Amin. Nggih, nyuwun dongane Pak Bayu pengestu Pak Bayu. Mugi sehat. Mugi sehat. Atur nuwun sanget. Sampun. Sampun. Wong. Geng. Mugi-mugi sehat. Amin. Iya.